Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung isuk-isuk ketekan tamu. Iki mau bola Kurawa. Wingi anake sing tumbas iki genti pakane, ra kaleng-kaleng. Wingi tumbasnya Pak Jero. Iki genti Innova Reborn Matic bensin teristimewa. Diboyong kalih Pak sinten, Pak? Pak Suparmin, Pak Suparmin saking pundi? Sino Widodo Tambak Romo. Tebe, Pak Mboten caket ta. Pirang jam? Paling sak jaman. Lah caket kok ora sak jam. Tapi enten Ya mau rene karo sapa kabeh, Pak? kali lare-lare. Bojone ora kerja. Nderek niku Ya wis ora mbok sebut Ceritane tuku Innova kanggo sapa, Pak? Ya kangge lare-lare kangge awake ambak ngoten. Mantul lho Pak gitu. Nah, iki Pak Suparmin tukune Innova Reborn ya kanca-kanca sing wingi sempet takok. Nah, golek dina ya Pak ya sampean? Nggih. Ora do suwi lho, Pak. Akone bae. Nggih. Akone bae rada suwi. Alhamdulillah iki wis kasil. Dadi Mbak Nunung gak goroh ya wingi sing golek monggo jono tapi solar. Nek seneng nek golek Mbak Nunung kuwi kudu ndang satet ya Pak ya, selak payung. Nyatane iki lho nek ora ndang cepet mesti wis bablas tanggane dhewe. Nek keneh tok awak. Jenengan kulino delok fotone Mbak Nunung. Piye Pak? Ana sing kurang? Mboten. Sama sae. Sama-sama saya. Cerewet iki karo bojone sampean. Cerewet sampean manjono. Piye ngene iki kanca-kanca hari cerewet aku. Mau ketokne tadi ya 11:12. Taksi nih. Tapi aja kaget, Pak. Ya wis ngene iki wong ngene ngape ya, Pak ya? Nggih. Seneng ora Pak tekan ngene? Remen tekan. Piye? Bola-bola mulai sampean ning kene. Hah? Lah pripun mengke lare-lare? Kok lari-lari terus kok ora pas terus bingung lah Pak kowe lah kok ya ora nyusoni ra apa kok ya. Piye, Keri? Mengke jeneng dalem ya malah susah mengke. Iki jenenge suami takut istri. Ora mulai wedi. Lha nek ora takut istri mesti hebat nek kene ra. Wedi ya Pak kowe? Mboten lah. Ya mboten kok ora wani nek kene. Ya mboten mantun datang mriki ya. Mase niku mungkin pripun kula. Ya padha ra Pak, malah apik ra kowe tak ora bola jagongan. Ya, kanca-kanca sing kepengin monggo teko ning showroom. Bukanya dari jam 8 sampai jam 5 sore. Nek Pak mau ngomong jam pira, Pak? Teng dalem jam 09.00 wae. Jam 09.00. Jadi dipruput isuk kuwatire nggo ning kawanan sae klongor. Kok ora, Pak? Siam. Alhamdulillah, lah iki berkah puasa ya. Mas Tres iki akhir tahun nganyari. Ora dhek ya, pakane sesuk genti adine. Mau bojone wis rasa-rasa njaluk HRV wis do karo wae rezekine lancar. Kalau dari tuku meneh kok. Wonge ayu meni-meni wis pokoke istimewa. Ora salah Mas Tres nek milih. Sapa bojone anakmu? Herni. Sinok Herni. Pak nek pelayanane Mbak Nunung ana sing kurang. Mboten neten. Puas, Pak. Puas kula. Alhamdulillah. Ini kita Mbak Nunung atine adem banget. Tapi kayak kok muni mau cerewet, Pak. Aku udah pikiran, nah. Ya tiang setri wajine ya ngoten niku. Ono cerewet ya, Pak ya. Nggih. Wis ora apa-apa wong ora bojone Mbak Nunung sing ngarani. Nek bojone Mbak Nunung nek ngarani uga cerewet gak apekan. Nek mburi tapi. Ayo Pak, syarat kanggo kanca-kanca monggo. Monggo bola-bola ingkang badhe ngersakake mobil teng kene Pahala Jaya Motor. Mobilnya dia, Pak. Sae-sae teng mobil nom-nom. Ayo saya tuku, Cak. Mboten ampun sepuh. Ya awak jujur arek mah diarani nom, wis sepuh. Wis dipoto ya, Pak? Pun gadah kalih. Nah, wis dipoto, dadi ra apa-apa. Sing penting jiwane jeneng ya, Pak. Sehat. Jadi kanca-kanca tanggane TKI luar Jawa sing kepengin mobil langsung teko ning kene jaminan mobil istimewa. Iki lho terbukti Mas Tris ora apik mesti ra rene. Wingi tukune Pak Jero iki gede Innova Reborn. Sesuk mana apa meneh tunggu review yang akan datang. Sote kabeh ya kalau. Nah, iku anake pertama tercerewet. Mantune terganteng. Iku yo mantune kok. Bojomu nanti nang Korea. Oh, bojone ning Korea, tunggu ya. Jaluk apa kowe?
kok ben mikir. Nek iki mboke. Lha ta, Mbok? Ayo dia karo Mbak Nunung. Ayo Mbak Nunung. Padha ayo, Mbok. Sinten kok Purwati. Purwati garwane Pak Suparmen wong ayu. Dari ora cerewet Mbak Nunung padha ra. Padha komen nek nggone kolom komentar. Masih bisa pena, Bu? Boten. Kayak sama. Kayak sama, Pak. Seneng ora tekan kene? Teman Wes seneng ngene iki Mbak Nunung sing ramah-ramah. Alhamdulillah. Iki mulai apa nanti? Masuk mantap. Tinggal lah. Lah cocok kan takon masak. Kabeh ora apa-apa, wong akeh kamar nek gore dua. Masak bareng-bareng. Heeh, betul. Kok Mbak Nunung kepengen dolan nek gone monggo moderasi umur juga tahu kenangan ya. Iki sing kepengen iso komen. Mbak Nunung aku kepengen mbok dolani. Tak dolanane sapa sing kepengen? Antri tapi. Wes ngono wae ya kanca-kanca. Matur suwun. Ini keluarga Bolokrowo, Pak Suparmin. Ya, ayu-ayu ngene iki Mbak Nunung seneng. Emang Rita Wardinawi paling gede kok dhewe. Wis ora apa-apa makmur kabeh berkah Ramadan. Nah, iki Mbak Nunung donga ya Bu ya, semoga keluarga sampean diparingi berkah barokah. Amin. Siji sukses dan sehat selalu. Pandungane Bu. Mugi-mugi tambah jaya sukses. Keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ya Allah sang-sang ya Bu. Rukun ngarepake. Pandungane papat. Iki pahala kencana lancar terus. Oh ya, pahala kencana boleh. Pahala jaya motor. Nggih. Pahala jaya motor lancar terus. Amin. Banyak rezeki. Sehat selalu. Selalu ya Pak, nama arah rene mampir. Nggih. Sino Murni ya, paling cantik ya. Iki jenenge. Piye? Masuk dadi SPG ra? Ayo daftar ke SPG. Ajur sing payu dhewe ora mau beli. Padahal toh tambah sukses selalu, Mbak Nunung tambah glowing, tambah gemoy. Amin ya Allah, ngene iki lho terus kok tak cuci karo Baiklin. Padahal no. Semoga tambah unit makin banyak. Pengen tuku ora kowe? Pengen tapi Mentani. Ya tak tunggu ya. Salam kanggo Mas. Nah, iki bose sing paling lepu. Ya Mas. Sehat tambah lancar, sukses layu wis selalu tambah akeh dagangan. Kalau kontone Mas boleh ya. Mater-mater ini. Sampai ketemu lebaran. Salam. Oh, bose domlah. Iya, yes. Atur suwun sangat, esok-esok dilarisi tanggane ngene iki lho. Nanti Pak omahe Pak tambah romo ya, Pak. Iki bos Mas iki. Kalau wong wedok iso nyupir, Mbak Nunung wae iso piye iki? Saya gudiake. Alon-alon ya, Nak? Nggih. Nak, ingat mobil bekas ingat sapa, Nak? ingat Mbak Nunung Pahala Jaya Motor. Mantul lah terus ya, Nak ya. Yes. Lho wong wedok nek kabeh. Kompak ki lho sak omah. Anake, mboke, mantune full pokoke. Satu geng ya Mbak. Di mboke ku lho. Parmen. Hati ya Bu ya. Terus ngono ya. Sing lanang gawane Innova Reborn. Sidike lah Mas. Iya, ingat mobil bekas sing sapa Mas? Ingat Pahala Jaya Motor. Atur suwun, bablas nggih, atur suwun. Tinggal bojone kowe. Iya, atur suwun, Mas. Nah, terjual Innova Reborn bensin Matic 2021. Mabur tanggane neh, tambah romo. Bos Mas, atur suwun pembelian kedua. Super istimewa. Oh, apike ngono. 12 tanggane neh. Astris ya. Iki showroom Mbak Nunung ki depan Balai Desa Ketanen, monggo sing pengen mampir. Ayo nilai mobil siap mudik lebaran. Ini mobilnya Mbak Nunung jaki ya. Ono Brio, Matic, Lemon, Innova Reborn Solar, Fortuner, Agya terbaru ya, kunci keyless, Yaris, Innova Solar manual ada, Expander. Ayo Avanza
Savelos bareng BRV Jazz HRV wis pokoknya ono kabeh. Monggo dilaras ya kanca-kanca. Buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5. Matur suwun.